Pak Wito, Pak Yono. Eko jan kumpul sebelah kulon. Pak Miarjo, Pak Sandi, sehat Pak Sandi. Alhamdulillah sebelah anak. Sampun salam dari kula Pak Sandi. Luar biasa. Anak lanang Mas dalan mahli kula Saputra ya. Niki nggih dirawi dalam kodang dalam muda saking Pernek nggih. Terkenal wis tekan Pemalang. Nggih, Pemalang Wonosobo. Wonosobo niku asring mriko. Luar Jawa ugi Mas. Tur yang ngebekti karo wong tua. Nah, karena tidak ya penting pinuju mirunggan dan dolan ngana. Oh, gisoan mriko teng anu nggih Jatinata. Yang esuk arep bojo ya arep nanggap. Oh, Ujung nggih Mas. Wis mandek. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tunggu tanggal mainnya. Oh, cocok. Ditunggu waktune nggih. Iya. Moga-moga baik. Iya. Sing sehat sing waras. Keluarga sing sakinah. Ya iya. Mawadah. Marahmah. Amin. Ya, di luar ramane ya. Iya. Ramane aring jadi rata mau. Wani-wani pinter lama jadi rata. Ternyata kan jadi wani-wani pinter kayak gitu ya. Temenan ngomong di jalan. Bocah iki wis bocah pinter. Niki Sofi dulur kula lanang yang munggah Mas. Mangga. Iya, Iya. Mas. Bapak Sagi. Kakak Sagi. Munggah men pada eling Mangga paling Mas eling Sagi munggah panggung anu sajen desa kene. Oke. Eling-eling. Ayo Banyumasan. Mangga Pak Bagus Sagi kembali. Amin. Mangga. Tepuk tangan lho badhe kembanging baca. Ini boleh joget jenengan Mas. Masida Pak. Anu mandan beko karo makane. Iya. Terus arep joget bane pelurut bae. Ayo kembar temen. Siki tak apa tak aturna anu Dek. Iya iya. Tegese aku ke angger nang omah pas pegawean iki iki nang kebon apa nang omah. Kowe tambane liwat Kang. Apa rika bengi rika bengi anu penas nang aring lengger kembanging jagat. Iki duaku. Iya. Dadi Aku prei nang omah nunggu nene. kadang ya kaya iki kadang kaya joget. Iya. Dalam tak sawange. Ning aku salut dari sulukane ki. Sulukane kaya almarhumah Gino Siswa Salito. Wong nyombe gawene tiru. Nah. Jajal mangga. Bapak Sagi aja mari nampak udah derek mawon. Lah ini pada harus turiman ya. Iya, apa ya? Ini akeh nang dia sing bosoke mereka. Iya. Ki jenengane Jambe Sinigar. Dikasih bosok. Maksudnya Iya jere agak dibelah pada rupane, pada wujudnya, pada detik penyakitnya kaya paling ya pirang senti gitu. ning ilmuna kareka horon. Oh, yang kali muda orang aku sekolah dhuwur Mas. Iya. Iya. Wong jaman gemetrika di Mbak Duti Sophia ki nyung katokan jiretane karo gedebok karo api ya.
Ya bocah jenengan tegese sih menangi zaman kemerdekaan kayak zaman modern. Si katokan gemenyong malah ora katok. Darani sih. Iya. Oke, alhamdulillah deh. Ada suruh-suruh bilang melurut maning wartoke. Kamu banget ya melurut terus ke gue. Beneran sih? Terus saya mas kareng deh. Mang, guys, sama mon kakak lah. Yang malah ngerti-ngerti urung suwe. Jebulane ki bapaknya Mbak Nurul niku. Yang wis ngerti. Iya yang jan iya karo Mbak Nurul ya wis tepat. Oh, iya. Iya, ngerti bapak. Yang pertama kanggo nang karang tulis iki jog lagi kakakku kakak. Oh, kepiye kelingan wae. Gimana suwi mas kareng deh. Tak ijo di sini ireng ya. Mugi-mugi dek sagi angenipun ibu-ibu kuwi budaya saestu nggih tetep lancar. Amin, amin. Diparingi Amin. tetep Kematan Nah, semangat. itu ya. nggih tetep teguh minangka teteken. Oke. Jane sih keco dia madan abot jane. Abote siji karo sing teh aja tilu lanang. Loro kanca batrino dipasung dorong. Jadi wingi sing anu sampean sing anu rembugan karo Mas Eko. Oh iya. Ya kita. Iya. Iya, oke. Oke, matur suwun alhamdulillah nggih. Mas Turiban ya oke kali-kali. Makanya Aja di Meki. Aja di Meki. Ya nyok khawatir kok. Kok temot kan. Banyak temen foto. iya. Oke. Jok buat karo kaca baterainya jane sing riku banget Mas Gareng ya. Riku banget jane Kowe sakit gue. gon ngendi? Ya ada kode waridan. Waridan ya. Iya. Oh, kena ada bisa nama studi masuk orang rombong apa kowe wes. Mang dalam tujuan apa sih? Orang apa masih bisa kowe iki. Ya kudu berkah kudu halus. Oke ya. Heeh. Kanca ketemu bala iki kudu. Iya, oke. Ada kena karo kae ya, dia nun saya mereka pada dia karo kae sama. Oh, Mas ini pada karo. Kok ada saru, masalah lambe kok dipandang karo gender. Ya maksudnya. Iya. Oke ya. Ini lagunya Jambualas. Wis ora apa-apa. Ya kebenaran mau tekan keluarga Ibu Raja di sana Jambualas. Iya. Moga dipun aturaken. Oke, dan saya di Mas Turi. Monggo. Monggo. Monggo Mas Agi. Mas Gareng Kali kenti apa kali ini? Oke. Sing biasanya sing lagi karo sing terus kiye. Oh,